para Pandhawa kudu mati nggih. Men ora ngawestarani para Pandhawa menika direka daya rekayasa pejahipun kula panjenengan kedah pinter nalikane dalu niki angler-anglere para Pandhawa turu wonten ing Bale Sigala-gala. Bale Sigala-gala dipun obong, dipun bakar sampun ngantos ngertos para aparating negara. Kanthi srana para Pandhawa tumeka pati niki mengke kamukten negara Ngastina saged kasta dening Angger Jakapitana. Nggih. Bocewu. Pripun nggih? Kula napa panjenengan minangka dadi eksekutor ngobong Bale Sigala-gala. Menjadi menawi ngantos kula napa panjenengan ingkang kumrembah ingkang jumangkah ngobong Bale Sigala-gala nek nganti konangan aparating negara niki mengke badhe dados perkawis ngaten. Dadi perkara reget asma kula saha panjenengan. Maksudipun wonten tembungan nabok nyilih tangan. Niki. Caket nggih. Caket nggih nggih. Kula mang wenehi kabar sesuk-esuk Pandhawa mati wonten ing Bale Sigala. Nggih. Ngoten. Napa-napa niku nek dipasrahani kula beres-beres. Mangtosi kula tak golek tiyang kula kongkone ngobong Bale Sigala-gala. Cacah kura ora samelu aku mangkat dhewe.